ala tanpa rupa gamelan wayang nggawa saka ngomah. Nah menika kanca-kanca pengrawit ingkang winadahan wonten paguyuban Sanggar Seni Madangkara jangkep sami sowan. Racake penabuhe isih nom-nom, sindene isih nom-nom. Leres. Amargi mboten kok umuk, mboten kok kula sombong. 95% rata-rata pengrawit dan waranggana adalah sarjana seni Mas Gareng menika. Welah, wong terdidik, temenanan saestu. Mula sing jenenge kesenian kabudayan iki ampun disangga miring nggih mekaten menika. Durung para kadang-kadang waranggana sing sowan menika betan kula wonten 7. Menika mugi-mugi kados Dies Natalis wonten ing Unesa ingkang kaping 61 angkane 6 karo 1 yen dijumlah dadine 7 muga-muga keluarga besar Unesa antuk pitulungan saking Gusti Allah. Menika 7 yen dibasa Indonesiake dadine 7 muga-muga tujuane Pak Rektor dan jajarannya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Iya ngono kuwi. Wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari made in saking Laladan Sragen Jawa Tengah. Dedengkote para waranggana. Ya kuwi. Mantasane para sinden sing ngrampungi gawe ing bab apa wae. Heeh. Ibarate digodhog ora iso empuk ya kuwi. Ha iya ngono kuwi. Paribasane Mbak Lia Sundari. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Menika kandidat doktor menika nggih. Dokter hewan. Nah ya nggih. Mboten menika nggih nembe sinau nembe ajar. Angka 3 menika Mbak Sukesi Rahayu. Sarjana seni magister seni. Kok Mbak le umure sepuh kono timbang aku. Ngono kuwi. Nek pancen jamane mbiyen ki jaman brondong. Nggih ngono kuwi. Lek jaman saiki rata-rata lho lek tak survei lho. Wong wedok jaman saiki mesti golek wong sing luwih sepuh malah udakara jarake puluhan tahun mergo ora perkara bondo, ora perkara kesugihan, ora perkara matre, ning golek sing luwih mateng ing bab emosional. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Bener Bagong. Heeh, ngono kuwi. Kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh menika presidene para waranggana Madangkara. Mila nggih Nadianto mbobot nembe mengandung nembe hamil menika sampun ndungkap 12 sasi parandene. Ora jebrek ning enggen 12 sasi ora. Dereng separone 12 menika parandene tasih semangat anggenipun nyengkuyung dumateng kula sak kanca sembah nuwun. Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni. Kuwi nggih. Kalajengaken menika Mbak Okvalica sarjana seni. Kuliah wonten ISI Surakarta jurusan tari ning parandene anggenipun sinau babagan sinden sesendenan nggih mboten wonten kendhatipun mila mboten aneh mboten mokal anggenipun nyebaraken budaya mliginipun ing bab olah swara menika mboten nate leren. Dalang sapa wae do ngejak nggih. Kula nggih ngejak, Larsa ya ngejak nggih. Sapa-sapa ngejak pokoke ngono kuwi. Mergo ya baut pinter, dasare ayu rupane, nembang bergas, joget ya ngirama. Kalajengaken menika, made in saking Kediri menawi Mbak Okva kalau wau saking Surabaya. Surabaya ning ndi, Pak? Sampeyan, Pak? Nganti ora apal aku. Kula Sidoarjo, Pak. Oh, Sidoarjo. Nggih. Nggih lumpur Lapindo lek ngono. Mboten sampai mriko. Pundi? Perbatasan, Pak. Kecamatan mana, desa atau kelurahan mana? Taman. Nggih. Taman Eden ngendi? Senes. Lah ngendi? Tamane kecamatane apa desane? Kecamatan. Oh, kecamatan Taman, kelurahan utawa desa? Wage, Pak. Oh, Wage. Aku Setu Legi. Nah, iya. Cerak Mbungurase, Pak. Oh, terminal. Terminal nggih. Alah nggih luar biasa. Nggih. Pancen ya bocah multi talenta. Mbak Birgita Ayu sarjana seni menika ugi nembe daftar pados beasiswa pengin sekolah S2. Mbok menawi Pak Rektor utawi para guru besar ingkang ngasta bawat adil wonten ing Unesa menika anggenipun tresna anggenipun welas kaliyan Birgita lajeng dipun paringi beasiswa anggenipun nggayuh kawruh ngudi ilmu supados saged dados magister. Ayo jan S2 ya seluman-selumun. Ayo nggih.
Kalajengaken menika Mbak Winong Nawangsih ingkang minangka pamungkasing Pasiban. Menika asli saking Laladan Tulungagung. Mau sore ana sing ngersakake ya kuwi Kutut Manggung tur ana sawerane utawa tandha tresna sing ora sithik. Nggih. Mau keterak angin nganti bubar mawut. Tujune kok Mas Sujar kuwi tanggap ing Sasmita. Langsung mlayu ning mburi kelir ketemu kabeh. Heeh. Matur nuwun. Mula gandeng iki mujudake katresnan diaturake luwih dhisik merga Kidawa sakurunge ngaturake Cak Yuda. Nggih. Bu Kesi jenengan sing dikersake, Bu. Ha iki nyoba kaya apa. Ing atase jaman sing wis kaya ngene parandene tasik wonten piyayi ing ngersakaken Kutut Manggung. Meh dasaripun nggih Bu Kesi menika bendalu nganggungaken kutut. Ha nggih. Tegesipun griya kula menika kula gadah kutut wonten kurungan. Wis tak gecekno genan ora. Nyuwun sewu, Pak Dalang. Pripun? Mboten kok ngaten. Pancen piyayi Surabaya khususipun mriki tasik remen ing babakan gending klasik Pak Dalang. Nggih ta. Kula tasik kemutan nalika kula tasik alit mahasiswa S2 nderekaken Mbah Naryo nalika semanten Wakil Gubernur Jawa Timur tembange nggih Kutut Manggung. Oh ngaten. Dados penggemar kula niku piyayi sepuh-sepuh Pak Dalang. Malah aman kula lekene piyayi sepuh niku. Ha nggih pancen sampean kondang sinden kolonial. Ayo. Mergo wis tahun pinten Bu Kesi niku Udakara? Nggih niku tahun 2004. Nah, pisan kula matur kalih kula nostalgia kampus Unesa menika. Nggih. Nalika tahun 2004 menawi mboten salah ugi nggelar wayang kulit wonten Gedung Pundirian nggih ingkang asta almarhum Ki Entus Susmono nalika sakmanten kula nggih sampun tumut nyinden wonten mrika Pak Cahyo. Wah, alhamdulillah. Nggih nggih. Cobi kira-kira wis pirang tahun nganti sepriki? Udakara wis pirang tahun kuwi? 15 tahun nggih. 2004 tekan 2025. Wis kliwat ukur kok. 21 tahun. 21 tahun. Kira-kira suarane beda napa mboten? Ya beda no, kan saiki wis manak papat to, Pak. Nek kaya sapi manak. Peputra. Ayo. Ya tembunge. Nggih. Peputra. Aluse ngono kuwi. Ugi kula aturaken dumateng Pak Jono. Ha menika Bu Sri ing tansah keraya-raya aja kok ning Laladan Surabaya. Wong adate teng Laladan Magetan, Medion nganti tekan Karanganyar panjenengan nggih kepareng musul. Ha nggih. Nggih. Lan ugi spesial Mas Agung ingkang dados lantaran awake dhewe saged sowan mriki. Tasik melek lho. Piyane sedaya tasik kuwathah wonten mrika Pak Dalang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nadyanto Surabaya menika kutha gedhe ning parandene kepareng tresna dumateng budaya. Mongko manut jam kula menika sampun jam 1:30 langkung seprapat ning parandene para penonton, para pamirsa tasik kathah ingkang kepareng jenak pinarak. Nganti yaine tasik wonten ingkang kepareng mirsani mboten perkara dalange becik, sindene apik, pelawake hebat mboten. Namun ini adalah salah satu kepedulian penonton Surabaya terhadap lestarinya budaya Indonesia. Dan paling spesial adalah adik-adikku mahasiswa Unesa yang masih banyak sekali lenggah wonten mrika. Selamat malam Mbak-mbak, Mas-mas. Selamat pagi. Ayo ngapunten Mas, keng mriki mboten ketok mung sulap tok keng mriki. Ha iya nggih. Kaya dhewe ning kene aku. Ha iya. Kancane akeh dhewe ora nggih. Monggo Bu Kesi slendro menyura Kutut Manggungipun. Nggih. Monggo. Nadyanto sampun kepala 4 yuswanipun Bu Kesi parandene swantenipun tetep ungkul tetep bantas kados mekaten.
yen ana son horeg yen bukese iki sinden horeg temenanan. Mergo saya bantere suarane nganti kaya ngumbul-ngumbulke tenda. Ha iya. Aja kok nyuwara ngentute banter. Ha iya. Iki malah sehat le. Perku dalem Bu Sinden. Niki anak-anak kula Waranggana niki swantene ugi sae-sae. Nggih. Niat kula pancen regenerasi bahwa nanti generasi tua itu juga saatnya akan lengser ke Prabon istilahnya. Nah, maka dari itu kula memberi kesempatan anak-anak kula Waranggana untuk kontes tembang kutut manggung. Oke, ya wis ngono kuwi sing apik iki selalu memberi kesempatan kepada generasi ngono kuwi. Ora kok njur epeh dipek dhewe. Ha ya ngono kuwi. Tunjukan kira-kira sapa Bu Kesi? Urut saka Genduk Winong Nawangse. Ayo, Nong. Ayo ngentuk mandat amanah saka Bu Kesi. Ayo, kaya apa? Ning ongkake Nong. Jos, oper Mbak Birgita Ayu. Ha iki sing wis pengalaman nganggungke kutut coba kaya apa. Anggung nyamong manas Lanjut Bir, ayo terus. Nggih, ya engko bar iki, ayo. Usul senengane. Aku wong metengene senane. Yo. Ayo. Oh, ayo. meneng osek to aja menggangguku. Ha iya, mari ya bar wareng lingi bengi ayo. Nah, betul Pak. Ayo. Ketekung Kampul Jim. Noleh aku. kung Nah Jim. ketekung Kampul Mas Bayu. Yuk. kung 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 Kita awakmu kompak men karo sing ngempul. Lho, kok niku
Pokoknya dengan lelaki itu mesti saya kompak, Pak. Waduh. Iya. Karo kanca lanang kompak. Ayo, karo pacar apusi ae. Ayo. Lah iya. Yo oper Mbak Okva coba kaya apa made in saking Sidoarjo. Ayo. Sido wis ngarani Arjo ki sugih. Ayo. Derek belajar lho, Pak. Hah? Derek belajar. Lah belajar ora entuk dhuwit mengko isuk-isuk. Ayo. Ayo belajar apa kerja? Ayo. Kerja nek no. Ayo kerja, ayo. Ayo karo aku. Lek belajar malah bayar kowe ning aku. Ayo. Yo, Pak. Kangen suaramu aku. Monggo Nek monggo aja meneng ae. Karo mlumah monggo ngono kuwi. Elek ora. Ganyol iki sik aturan ora. Kampus barang kaya senengan. Aku ora klaten ora ngrasakne apa iki. Dijak angel ram dhewe ora bales nyetatus terus wae. Anyel aku ayo. Terus, Pak. monggo Iya. monggo Nona. monggo Nanu. monggo Sithik ae Okva iki aja kakean. Sithik-sithik wis cukup wis marem aku. Ayo ngono kuwi. Oper, yo Mbak Munasiroh coba kaya apa. Nggih. Pirang sasi to Yan Lembobot Yan? Nyapa to, Pak? Ora kuwi perhatian sing jenenge kanca ya takon ngono lho. Nggih. 6, Pak. Wah, 6 ya. Heeh, wis. Pangestunipun nggih. Iya, muga-muga putramu utawa lek lair lanang utawa wedok dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo ngono. Dadi seniman sing jos. Amin. Amin. Ngono kuwi. Ya Yan, apa? Midhangeting kang Keca. Kira laku. Aku maran ora iki. Ngono kuwi. Lah ya ngono lho Pak, los ngono lho Pak. Nah iya, aku ora krungu apa-apa lho mari anyel aku. Ha iya. Ya Dek. Keca Nah Yan. Pramitra Kang Mi. Ngene Yan, sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Ayo. Sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Ha nggih. Mergo apa artinya wayang, apa artinya dalang, apa maknanya sinden tanpa penonton yang mendukung pagelaran seperti pada malam hari ini. Ngono kuwi. Penonton iki penting, penting. Luwih penting penanggap, Pak. Kok iso? Loh, lah nek mboten enten sing nanggap sinten sing nonton? Penting apa? Penanggap. Sing penting dhuwit. Oh. Lek nanggap ra ndek dhuwit, merongos kowe. Ayo. Allah Subhanahu wa taala. Ayo. Entake meni Tuhan minggu mesti arepe. Yang terima kasih partisipasinya. Selanjutnya Bukesi lagi. Ya coba Nggih. apa. Tapi niki Pak Dalang, Pripun? koncone panjenengan Mas Joko Porong tasik nenggani lho ket mau. Wah, Mas, Minangka panjenengan. guru lho iki. Dosen. Mas, nggih.
Wayangan model 45 kok ya dipirsani. Jane akar nyuwun berkah karo Mas Porong. Mas Joko Porong menika teman seperjuangan kula Bapak Ibu. Panjenengane saiki dadi dosen UNESA, kula wonten isi Surakarta. Ning nalika kula kuliah kalih Mas Joko Porong niku lara lopo Solo Jogja kula nglaju nderekaken Pak almarhum Ki Seno Nugroho. Dadi kula niku awal-awale nyinden niku sindenipun Ki Seno Nugroho. Niku ingkang beto priyayene. Alhamdulillah. Saiki aku njaluk berkah sampeyan nyuwun. Ngendang ikut manggung. Ayo jeling ta? Karawitan. Ayo. Mas Joko ya dadi tak gendang tundung ngono no. Ayo Kang Mas. Oh, panjenengane iki ya. Ayo. Kutut manggung jeling ta? Klasik ya oke, modern ya siap kok. Ayo Mas, iki. Pun kuwatir. Adik jenengan teng Solo kula openi. Ayo tangga nyate kae soulmate-ku kae. Ayo nggih. Anggere tak tinggal tanggapan sing tunggu omah nih Pak Gendut kok. Ayo nggih. Ayo wis kaya sing duwe omah nampa job barang ngono kae. Nggih. Tapi nyuwun nggih tampa kangen Mas Joko. Kaya apa nggih. Piyayine menika komposer kelas dunia lho. Ayo. Gending-gendinge ini pun mboten namung gending-gending gaya napa niku? Komposisi kontemporer ning gending klasik sing terkenal sak donya niku sing ndamel Mas Joko Porong nalika judule napa? Ngeteraken layonipun Ki Seno Nugroho gendingipun Gajah Seno. Wah, nggih. Sing ngene iki lho. Asritina ning pasewakan tinon. Nangis aku wis. Nggih, sing karyane Mas Joko Porong sing liyane kuwi, sing kontemporer apa? Kelingan ra sampean. Karyamu sing kae lho, S2 kae lho, lali aku. Aku kan rambut jak kae. Nembang ya. Nalika sampean kan kuliah S2, tugas akhirmu ning Candi Penataran, wayang relief mengangkat karya wayang relief dari Candi Penataran. Sampean nalika semono kan njaluk tulung aku to. Mbak Kesi, tulung aku sindenono karya tugas akhirku S2, Mbak. Ini aku yo jawab sepurane yo Dek, aku pas kuwi eneng tanggapan yang luar negeri ning Austria. Dadi kapan-kapan yo. Iya, ini apa-apa gitu tetap bagaimana laki-laki sepak terjangnya pasti mana hadap ada saja. Ya aku ngerti terus sampean entuk ganti dosen saka Padang Panjang. Wow! Mangga. Golek gelar nonton kuwi ana ngopo to, Pak? Iya. Nggih. Nek Mas Joko Porong wis elok tenan piyayi kaya ngono. Raken nggih. Kuwi urung adini, wah tenan karyane ya hebat. Jos ayo. Wingi ya bar pentas festival Pasca. Wah, luar biasa. Penontonnya full ngisor dhuwur ning TB kae. Ayo. Jos temenanan iki. Alhamdulillah Mas Joko Porong sik kelingan kali kutut manggung. Elak temenanan. Lah ngene anggere wis tau kelingan ya kaya wong mondasi kae. Dasarane wis cetha gawe omah model piye ya tetep iso. Ayo wis elok temenanan. Bar iki genah ndak. Ayo ngono. Terus lah sing ngendang Mas Joko iki sing entekne ora Mbak Tutik ora pas iki. Yo Mbak Tutik iki padha-padha le komposisi iki. Ayo. Ayo Tik. Iya. Lah kula mungkin mboten sae wirang lho Pak yo. Oh, ora, wis kulino wirang nek ra apa-apa. Intene Tutik karo Mas Joko. Ayo. Bar iki terus duka. Ayo, nggih terus nggih. Tutik, ayo Tik, awas Tik. Aduh. Bentar ya Pak ya. Ya ditata sik linggue. Saya takut nanti kalau kewirangan itu loh. Ora apa-apa. Saya kan sangat hormat sama Pak Joko. Ayo. Padane gendera dihormati malah ora. Aduh. Malah parahyangan. Kan cengkok orang sendiri-sendiri Pak Yoyo. Tadi kan cengkoknya masing-masing toh. Iki kutut Pasundan iki. Ayo nggih. Aduh. Aduh. Lai.
mau selesai itu harus bervariasi Pak Yoyo. Iya. Helai wong bagas. Angel, kapan-kapan lek Mas Joko nggarap komposisine vokale tutik lho. Ayo. Wes. Tolong saya dibawa Pak Joko nanti. Gawa kowe genah wareg dipisui. Tapi saya senangnya kalau dipisui. Ah, iya. Agak keras gitu loh. ah iya. Iki nekat lek iki. Sing sesama orang Ngawi, matur nuwun Mas Joko Porong. Cak Yuda, pripun komentar jenengan niku suarane Mbak Tri Hastuti niku seriosa niku wau. Niki wau. Nggih. Kalau aku sih yes. Yes. Oke. Mosok cocok Saya. Niki kan termasuk anu menapa menika variasi. Oh, Garapan dadi niki dicengkok Parahyangan, Bandung. Riyen kan nate dari Asep. Asep Sunarya. Mboten Asep anu niku lho Asep Irama. Asep Irama.